aku go pondok iku oleh ku ngaji wisake. Cita-citaku situ tak gurung keturutan. Ya apa aku iki kepingin iso kepedhok Nabi Khidir alaihi salam. Boro tuane bojone ridho, wong tuane ridho. Dicerno nang pondok cek niriyado. Areng kaya ngoten punten pondok. Carane kepingin metu imba Nabi Khidir alaihi salam. Yai Hamid dawuh, bagus nak bagus, cita-citamu bagus. Tapi kon riyado. Poso patang puluh dino. Nek bengi diusahano gak turu, nek awan gak tapek mangan. Nggih mesisan poso. Jangkep petang puluh dino. Bayai Hamid dawuh, aku lunga. Iki lakonmu wis jangkep petang puluh dino. Aku pesen menisuk sapa sing kepethuk awakmu pertama kali. Coba rupa wong ya apa ae ulu ana salam rangkulen yaiku Nabi Khidir alaihi salam. Tibae Nabi Idris dereng sedo punteng swarga niku duwe wiritan khusus. Ceritane ngene. Nabi Idris alaihi salam nek mantun sembahyang mantun wiritan donga. Rabbi birli wali maliki syamsi. Ya Allah kula nyuwun sepura malaikat sing nyetir srengenge panjenengan sepura. Terus nek ndonga niku mulane donga niku penting. Jenengan kepengin kepethuk apa yang dicita-citakan donga. Ud'uni astajib lakum. Jare Gusti Allah donga tak sembadani panyuwun. Donga kaya ngoten niku malaikat sing nyetir srengenge kepireng jengleh-jengleh sujud dhateng Gusti Allah, kula kepingin nyambangi kanca kula. Kula niki didongakno terus nek kula mboten silaturahmi mereka jenenge set duluran niku kurang akrab. Ya Allah. Nah senenge ini ya napa? Ya berhenti sementara. Sapa sing gelem ganteni? Tibae mudhun nang donya wujud menungsa. Uluk salam kaget kono wong aneh. Panjenengan niki sinten? Kula niki kanca sampean lho. Kanca. Terus
sampean iki sing jelas kanca saking pundi lah. Kula niki penggawean kula nyetir srengenge. Mulane mene-mene nek wis kate kiamat sing nyetir ku arasa-rasa. Ya syukur nek srengenge ini mudeng nggo jagang. Bareng kaya ngoten kula niki sing nyetir srengenge Nabi Idris. Terus sampean mriki lan napa? Lah, kejaba kula niku silaturahmi sampean aleng ajenge kula jak wisata. Tibake biyen ya wis ana wisata empel. Mulane saiki nek gak tau wisata rugi. Krungu kabarane tok tapi garungane. Lebih-lebih wisata niku dibuat ibadah berangkat datang Mekah Madinah haji lan umroh. Muga-muga iso lunga haji kabeh. Muga-muga iso umroh kabeh. Astagfirullah. Kula niki nggih oleh pendonga sampean. Diceluk Kiai Mojokerto paling pekir. Pendonga sampean diterima karo Gusti Allah. Kula roh Mekah Madinah niku pasik ping 55. Sing dongakno durung budal. Kan iki nggih ngoten wisata ten pundi malaikat sing jaga srengenge. Lho, jange kula jak wisata rong panggonan. Sampean siji kula dudunan neraka. Nomor loro kula dudunan swarga. Saestu angkat tibake nang neraka niku cara wong mlaku cek kurang 1000 tahun wis gak kuat panase. Terus Nabi Idris alaihi salam niki tasik sepen neraka. Oh niki lakon tasik 1000 tahun. Lah sik kurang 1000 tahun lakone panasipun kaya ngeten. Kok tasik enten tiyang niku sing kepingin kecemplung neraka. Mulane Kanjeng Nabi dawuh kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Kabeh umatku tak jamin dadi ahli swarga kejaba sing emoh. Onten pamaya bayar Rasulullah sinten sing boten purun kalaman atau ani dakhalal jannah wa man asoni pakot apa. Nggih kula kali panjenengan iki kejaba taat dhateng Kanjeng Nabi, hormat Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, niki jenenge wong sing nganut dhateng Kanjeng Nabi. Kula kali panjenengan muga-muga dadi ahli swarga kabeh. Ngaten. Pun bareng kaya ngoten pun malaikat monggo dening swarga mawon. Nggih monggo. Dituruti wong anjene kancane. Bareng dijak nang swarga subhanallah.
jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Suwarga niku pun boten iso diukur malah ainun ro'at, gak kaya barang sing wis tau ketok mata, wala udhunun sami'at, gak kaya barang sing tau krungu kuping, wala khotoro ala qalbi basyarin, gak kaya barang sing kegambar sajrone. Kedak Nabi Idris alaihi salam seni dan suwarga wong kerasan. Masih sampean pemotong mriku wis kerasan. Didoleki karo malaikat sing nunggu serne. Akhire sujud dhateng Gusti Allah, kula mboten saged ndeleki Nabi Idris seni dan badan gelem metu. Ya wis jarno. Sing ngene cek gak macet bali mana. Dadi Nabi Idris tenggriko. Lan nek Nabiullah Khidir alaihi salam di sekitar kita. Mulane jarane Khidir niku maknane nggo dindi iso kepethuk. Tapi gak agar wong iso meduhi Nabi Khidir. Kula ceritakan Mbah Yai Hamid Pesuruan rahmatullah alaih kagungan santri pinter rupane ganteng. Arek pondok niku nek pinter ganteng akeh sing kepingin ngepek mantu. Akhirnya terjadi ana wong sugih luar biasa. Wanake ayu. Disuwun ten Yai Hamid ten wong tuane arek niku dipeme. Bareng wis dadi mantune, wis dadi kemanten. Sing lanang ganteng, si wedok ayu, jarene arek saniki rintik-rintik hujan gerimis, supaya enggak basah pakailah payung. Estrinya cantik, suami manis, supaya enggak gelisah, tetaplah bersambung. Mergo urusan arek wedok kadang-kadang ana sing ngene, siapa bilang baju enggak basah? Hujan gerimis tak kunjung terang. Siapa bilang aku gak susah pacar yang manis diserobot orang? Ada hadirin santri sing ganteng niki wis dadi kemanten. Tibake ngomong karo bojone. Uang iku nek nemen cintai nang bojone nyeluk gak diceluk jenenge yang sampai ngingatkan yang ngingatkan si wedok ini ku ngingatkan yang jawab mas wong beriki ngejeluk mas wong lanang-lanang tak kandani diceluk mas aja rumoso kegantengan anane diceluk mas bolak-balik ngajak adus keramas. Hadirin kondo nang bojone yang iya mas
aku go pondok iku oleh ku ngaji wisake. Cita-citaku situ tak gurung keturutan. Ya apa aku iki kepingin iso kepedhok Nabi Khidir alaihi salam. Moro tuane bojone ridho, wong tuane ridho. Dicerno nang pondok cek niriado. Areng kaya ngoten wonten pondok carane kepingin metu imbah Nabi Khidir alaihi salam. Yai Hamid dawuh, bagus nak bagus, cita-citamu bagus, tapi kon riyado. Poso 40 dino nek bengi diusahakno gak turu, nek awan gak tapek mangan. Nggih mesti san poso. Jangkep 40 dino bayai Hamid dawuh, aku lunga. Iki lakonmu wis jangkep 40 dino. Aku pesen menisuk sapa sing kepethuk awakmu pertama kali. Jebah rupa wong ya apa ae ulu ana salam rangkulen yaiku Nabi Khidir alaihi salam. Cegleke temen pesenku iki gondelono saestu dadak isu kepethuk tukang sapu gowo cikrak ambek sapu malih pikir-pikir lanek iki tak rangkul aku dikabyuk cikrak ya nggih. Masya Allah, bingung jarene mbayai ngono, tapi kok sing metu wong ini. Bareng dipikir makin lama akhirnya hilang. Begitu tukang sapu hilang, mbayai Hamid rawuh. Ya apa nak, aku dipeduki mbak Nabi Khidir alaihi salam. Jare ini koni lho menengai kagelem nyok anu mbah tukang sapu beto cika iya iku wis poso mana poso patang puluh dino akhirnya patang puluh dino bayai kami dawuh wis aku saiki lunga menisuk kon kepethuk sapa rangkulen yaiku nak Nabi Khidir omongku iki gondelono tiba isuk ten kene pintu gerbang diwaseno rupa mara tuwa. Dan rupa marah tua. Lah iku tak rangkul Nabi Khidir ane terus jawab. Kon iki ngelamun tanah iki waro tua. Lho ngoten ten pintu gerbang iki lho moro. Marani arek niki wae. Diparani. Aku jare kon diparani sengindah lah rupa mara tuwa. Aku wis kandha rupa sapa ae rangkulen yaiku Nabi. Wis pisan kasih kene kakasin ya wis. Oso maneh 40 dina.
jangkep petang puluh dino dawuh iki terakhir. Nek terakhir iki kon gak iso nindakno, ya wis iku gak iso kepethuk banabi Khidir alaihi salam. Subhanallah. Wisuk kono arek wedok numpak becak sirai dicancang setangah ayu katik pok celana ni lepis, sepatu ni jengkel, kaos yang melepet kuatnya si mentol. Luweh ayu timbang bojo ni arek wedok niku ngingoten, mas-mas ayayane di rumah ya mas. Ditakoni tok wis kebuka ape. Lah iki kok mau tak rangkul. Mosok rangkulane padha karo bojoku. Padahal iki tambah luweh ayu. Dicedeki meret-meret kawani nyedek babar pisan. Ya mas agak lama sudah gak ketemu, barangkali ya gak pulang. Nanti salam saya sama Mbak Yai, assalamualaikum, hilang sak bijak-bijak. Mulanya bener-bener berdoa ayo rangkul.